Ibu Presiden diharap berdiri muat apa ora panggung iki.
Ibu Presiden diharap duduk kembali. Nak, apa yung? Ora nyono ora ngira awake dhewe sak rombongan sowan untuk yang kesekian kalinya no. Iya. Iki ning endi? Ning dukun apa desa Ndudak Awu. Iya. Utamane ana ing RT 1 RW 03. Iya. Kecamatan Kembang Kabupaten Jepara no. Iya. Iki ujube apa, Mak? Ujube ningkahan utawa mantenan. Iya. Matur gunging panuwun dumateng Bapak Sutrisno sak kulawarga ingkang sampun kepareng nimbali awake dhewe sak kanca ya no. Iya. Melu ndedonga, melu nglelipur kang bengi iki ya kuwi Mbak Dwi Alif Nanda Ayu wis kelakon kadhaup dening Raka Mas Muhammad Kundori. Iya. Awake dhewe mung iso ndedonga muga-muga temantene kekalih tansah antut runtut ngemban gula kumupiring kulup. Iya. Pindha mimi lan mintuna nggih. Iya, Mak, iya. Ya didongake muga-muga tetep rukun-rukun selawase. Aja nganti pisah, nganti kaken-kaken lan ninan-ninan. Ya tetep rukun. Iya, Mak, iya. Nak. Iya, Mak. Iki awake dhewe sowan sak kanca rombongan. Iya. Saka paguyuban Angudi Laras. Iya. Ingkang dipun pinisepuhi Dokter Andes Mbah Sutaman. Iya. SS sarjana seni dudu no. Apa? Sarjana sawah. Oh. Hah tenan kok sawahe kok ning ngendi-ngendi kok ana. Iya. Dasare juragan no. Iya. Wis arep tak racuni kono. Tak kon tuku wayang sing sak oke-oke. Mumpung bar panen kopi. Iya. Matur gunging panuwun dumateng Bapak Lurah saha sak perangkatipun ingkang sampun kepareng-paring maring izin dhateng awake dhewe pentas bengi iki no. Iya. Wis melu ndedonga muga-muga kulawarga ageng Bapak Sutrisno lan Ibu Katemi sak kulawarga tansah manggih hayu rahayu kalis ing sambikala tinebena ing balak bilahi cinaketna ing karahayon. Sak bubare wayangan ya turah-turah nggone duwe gawe. Iya. Yes pokoke awake dhewe melu seneng-seneng guyon maton guyub rukun bareng-bareng. Iya. Iki malah kepara ana dandute. Iya. Ana dandute. Ana melodine. Iya. Aku jane gumun apa? Kowe ku dadi apa? Sapa sing melodi? Iya, ya ora apa-apa, ora apa-apa. Jane iki wis ora ketut. Gandeng aku kusake. Wah iya ya. Sudir ki bocah pekir ya aku ngono. Terus aku tuwuh rasa prihatinku terus tak ketutke iki mau. Wis pokoke ra ketang nyeket wis diterima. Iya, Mak. Iya. Ayo padha guyon maton, gegojekan sawetara, tetembangan sawetara no. Ayo. Aku nyawang sing player wis dan. Ngopo? Jematas. Potongane mbandul ndas ayo. Saja. Rupa rambut jaji ayo. Sapa sing orden? Tak telepon wah, iki gedhe cilik kene juragan e. Kono wing kuli ditelepon ora diangkat. Jan. Gau. Iki sore meng wis rada anu. Iki gawe nesune Kanjeng ingsun ya ngono. Ayo. Sing mat-matan luwih dhisik. Nulat dole. Ya semono. Sinom.
Ayo, sing nembang sapa? Mbak Yuku Sri Ambarwati. Mbah Mohari sore iki Mbak Yu rak melu to. Ah nderek Mbah aku. Monggo. Ning klumpuk kebeneran no, awake dhewe nggawa pesinden cacah jik rok lupat. Ayo, tambahan 1 5 ngadi wedok sing ayu dhewe. Matur nuwun. Ana asmane sapa, Nok? Iya, Nok Sukma. Iya. Sing pinggire iki Nok Rina. Iya. Terus sing tengah nganggo abang iki sapa? Nok Fitri. Iya. Sajake kaya binatang tamu. Klambine kok beda dhewe. Ya. Iya, Terus Nok Narse. Iya. Sing pol pinggir dhewe iki Nok Ambar. Ah, walat kowe. Bayumu kono ndang Nok ayo. Yuk monggo bacotke, Bu. Dhewe iki blas tanpa mampir-mampir no. Iya. Mau arep sowan nggone Mbah Taman ya sajake wektune wis ora nyandak dadine wis langsung jujuk ana daleme ya kuwi Bapak Sutresno. Ayo. Sebutuhe sing penting bengi iki sukses. Ayo. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, ya slamet sing nonton tanggapan. Monggo, Bu.
Degane klapa ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro. Wah, bejane bejo iki ora bengi iki no. Ayo. Mbak Ayu utawa Mbak Dwi karo Mas Kundori wis tenan bejo kemayangan. Wis ketemu jodone. Iya. Tur ya Bapak Sutrisno wis netepi kewajibane minangka dadi apa kuwi tiang sepuh. Iya. Ngomah-ngomahke anak, ningkahke anak. Iya. Monggo Bu. Matur nuwun iki mau sinom dibajotke ning si kucing. Ya. Iki matur gunging panuwun dumateng sapa? Sesepuh saka Mbeteng no. Ha iya. Mbah Suko iki kepareng rawuh. Matur nuwun nenggani marang awake dhewe. Iya. Uga apa kuwi Mbah Mohari ya uga mau wis nyuwun apa kuwi tetembangan. Iya. Sapa lek tembange apa? Edan Bratasena. Iya. Iki tanjake dangdut apa tayupe dhisik? Oh dangdut. Nah iya. Sing campur sarinan. Nah iya. Mbak anu sik Mbak Narsih sik jumeneng. Enggak. Kula aturi jumeneng riyen. Wis mboten usah sepoti nggih, Mbak. Mboten usah. Nggih. Suwen. Kesuwen. Kowe anggere ning kene aja suwe-suwe. Heeh. Jane iki isih jam 10 lho ya. Napa nggih? Nggih. Lho, nek jamku kok setengah 11 ya. Oh.
Jame jenengane jame nganten. Iya. Pripun Pak Jak? Oh, ngaten. Ah gitu sih sore maine ya jam 8 ya. Dadine sore-sorenan. Ya nggih. Setengah 9. Nembang, Mbak, nembang. Nembang napa niki macange? Monggo. Pokoknya sing berirama dangdut. Sing Dangdut berirama Jawa. dangdut Jawa. Lilo ana sing ngon lilo. Heeh. Lilo mangke kalih Mbak Fitri nggih diparingi Liwong kusuk. ya ana. Enten panyunan liwong? Ana. Saking pundi niki sing nyuwun liwong? Ya mesti nek menawa. Iya. Piye-piye Mas Go? Tembangin apa pun Sumarah terus Diparingi kusumane ngati. oh kusumane ngati. Kusumane ngati. Nggih. Iki ras mboten salam-salam niki kalih Kakak. Wah nggih no ya didongake to. Biasane ning salam sing lawas mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Pun kula nganu. Nggih. Sumarah kok. Nggih, salam-salam niki nggih kagem pengantin kekalih. Nggih. Diparingi donga. Muga-muga dadi keluarga ingkang napa macange. Sama apa? Aku wis hafal. Aku wis hafal. Ha sing ngomong macange iki angger mboten ceri ngoten to. Iya. Cepet diparingi momongan nggih, heeh. Berpacu dalam melodi. Aku ora tukang melodi gua wong. Dalu niki gayeng rame tenan nggih, Mak. Wang nggih. Nggih. Oh iya, kang aku jum karo anu blekok moncrot iki. Iya. Ya, monggo. Kusumane ati, ya Mas.
nuwun. Ora kandha-kandha Matur nuwun. Jeh, matur nuwun, Mak. Iki mau sing nyawer sinten? Sinten mau sing Pak D nyawer, Kamal. Pak D sinten? Sing gadah damel. Oh, sing gadah damel. Ingkang mengko geti. Oh, nggih, matur nuwun, matur nuwun. Sing gadah damel, Bapak Sutresno. Iya. Ayo, kono regedek disawer kabeh, lha aku kliwatan. Ayo. Sajake Pak D Sutresno ora weruh aku ki mau. Ayo. Matur nuwun, matur nuwun. Regedek sapa? Nduk Pitri. Iya. Kaya ngapa? Iki mau ana panyuwunan uga Bapak Edi. Iya. Nyuwune kembang kopi. Iya. Mengko di season yang berikutnya terus tayuban. Iya. Iki dangdutan ditanjakke sik. Yuk ngadeg yo. Nduk Pitri. Iya. Waduh, sinden nek klarisen nganti lesu. Apa? Saking larise. Iya. Ora ngono lho, aku bareng medun kok ana pentil meletik mang apa? Lho, meletik piye Mas? Tuwing. Ayo. Masane aku kaya per ngono apa piye? Ayo sing player kuwi lho, Pak. Ayo. Anjen bangetan kok njaluk digelut. Player. Wani ya saiki napa piye? Uculi. Player rambut jaji pencilaan. Wandane kan. Rosinden matane ijo kaya dhek ketane won. Sajane ngono keta-keta bareng tak depi paling ya mengkeret wae kokan. Ha iku sing melodi topinan lah. Hah, iku gene kok. Butuhe mung nyamar supaya dene ning lirik sinden iku ben etok-etok ke rumangsane ora ngono. Cek Padahal mripate mencicil terus anggere sinden. Mencicil iki basa ndi kok mencicil? Ki kancaku Den Mas Sudir. Wilujeng dalu kagem sedaya para tamu undangan sedaya. Nggih masyaallah iku tamune bejubel saking kebeke. Ayo dasare Bapak Sutresno ki ya piyayine kuwi grabyak semanak. Nggih. Kerep srawung lawan tangga Lah. teparum, lho ora mokal. Duwe gawe ya di sengkuyung bala kakek. Heeh. Ayo Apa? nembang, tembange apa? Tembang apa? Manut dangdut ya kena. Dangdute napa, Mas? Sembarang manut. Apa, Mas? Lali Tresno. Tali tresno. Tali Tresno. Heeh. Tayub. Lare dangdut kok teko tayub. Podang kuning riyen. Oh nggih. Oh sing digawe riyen, Nggih. Tali tresno. Iya. Mas, rene lho, Mas, rene lho. Sajake lho ngajak muni kesuwen-kesuwen. Iki lho ana sing muni ning kono sing duwe gawe. Anyar Ora sengaja nanggap, muni wae. digawe suwe. Ayo Mas, podang kuning sing digawe ditutno. Sing ning pojokan kae ora nanggap barno meneng ae jare. Aja ngono. Piye? Iku sesuk-sesuk ya nanggap. Ngono ya, sesuk diparani, Mas. Pokoke ambak nonton. Iki urung dituncepno, Mas. Ayo. Suwen kowe iki gage iki kok mari ngajak gelut iku ndungu apa ora? Iso ora ndang dituncep-tuncep. Pokoke aja kesuwen pokoke. Aja kesuwen ndungu apa ora? Ayo. Ha iya. Heeh. Mas Yasir, selamat malam Sugeng Dalu. Nggih, mangke bar iki terus tayub. Ayo. Tor, ayo. Bocah kok ayo. Bawa napa mboten, Mas? Bawa. Oh, nganggo bawa. Lah iya ngono kok ngaku ndang gagenan lho.
Ayo dibawani sik. Ki mengko panjenengan saking Bapak Edi yang mengko diaturi kembang Bapak kopi. Edi kersake menapa? Kembang kopi. Nggih. Ayo bapani sik no. Nadyan. Sepiro Mas? Nadyan. Nat. Ah, semono. Nadyan wujud temong paksi Yuk, aja kesuwen. halus manis hati goleki golek isi podang jenar hebat bunga ning atiku nyanding bisa dadi Anjing monggo Kang Mas aja kesuwen Kang Mas. Nggih, dilanggamke apa langsung? Alam buah angger diuncalno ngono lho. Ya. Lamun dangdut ya metune podang kuning. Kaluyuran anggolek iseng tak sayang mabeng minder anggon goleki ora krasa esuk awan nanti bengi maneng madyan nganti liya kanyawan
Ampun nggih. Nggih. Iki oh Rara Jonggrang nggih. Tak ngunggahke anu adikku wedok niki riyen. Nah. Bar iki terus tayuban. Nah, ayo. Nggih kembang kopi Rara Jonggrang. Ayo monggo diaturi kabeh. Ayo. Anu wo ayo. Nah, jumeneng. Mboten disepati niki. Mboten usah, pun. Mboten Aja usah, kesuwen. Ngono pokoke. Pokoke sing penting aja kesuwen. Wis langsung Nggih. tembangin apa? Kok langsung mentok? Lho lah piyayi kene iki senengane langsung sing penting aja kesuwen. Ngono ya. Heeh. Nggih diparingi lila mawon. Oh lila nggih. Anu sampean adike Mas Arif. Mboten, Loh. kula tanggane. Wah kok tanggane tenan apa ora? Tangga sak omah no. Oh nggih. Niku nggih adiku lanang yo dalang kondang saka Jepara. Mas Arif Gondobuwana. Kok Gondobuwana? Lah iku apa Gondo Carita ayo. Nggih. Gondobuwana iki buwana iki lemah. Nimu kan sat-sat. Ya ayo aja kesuwen. Ayo. Tur. Ayo. Ayo Tur. Aja kesuwen.
Iki genti gending tayupe. Gimana Mbak? Mangke Pak. Oh, tambah siji neh, tambah siji. Ya. Nggih. Nyuwun tembang napa? Oh, Mbak Manten, oh nggih nggih nggih. Mbak manten niki. Tembangin apa, Mbak? Nggih. Sepenting jangan lupa di di tap-tap layarnya. Ana nganune iki, Pak. Moderne rumangsane, Dek. Nggih niki Mbak manten nyuwun setunggal sabar. Oh, Batera nggih. cinta bojo loro mustika dalam doaku putri berbunga demi cinta. Genepi karo 12 engko terus tak tukokne kaset Nggih. pisan. Ana nganune lho iki, Pak. Anune sapa? Anune iki lho. Anune sapa? Masa ora mudeng ta ya? Apa ta? Iki lho. Oh iya. Nggih. Ya, sing dituruti sik apa? Bukit berbunga mawon. Oh, ngoten. Bukit berbunga. Nggih, bukit nggih Mbak nggih, sanes putri. Bukit berbunga. Bukit anu no asline iki ora bukit berbunga iki ora. Terus napa? Bukit berbulu. Berbulu, bulu apa? Hah? Bulu apa? Ya bulu bukit kok ya. Lho kita. Ya ngono lah pokoke. Ayo tur. Tur ndang aja kesuwen tur. Sane iki. Akhir kancamu kok sudir ya ngono kuwi. Lelet kuwi. Bukit indah berbunga
matur nuwun. Dek wau Mbak manten mungel ngoten, mungel ngeten. Pripun? Niku sabar kalih. Apa mau Mas? Kabagian. Diparingi sakniki. Oh ngoten. Satset ngoten. Oh nggih. Pokoke sampeyan siji nok. Aja kesuwen. Lah ya aja kesuwen. Heeh. Ayo tur. Iya. Iya. Pokoke bengi iki ketur dimbres ya ben ketur lah pokoke. Los ya tur ya. Mbah Suko iki biasane kelangenane iki kok nganu 1000 kutha ya iya. Dalem. Oh dangdut. Oh nggih, gala-gala nggih. Mangke jenengan nyekar nggih. Oh nggih, anu apa Pak Edi wau nggih nyuwun anu lagu dangdut. Lah nggih, engko diaturi. Ayo.
kasih. Tajamnya karang, oh nggih Pak De, oh nggih. Pak Edi matur nuwun. Dawe asmara, wis pokoke ditampung sik. Pointen yang siji boko siji, Yo gentos anu Nduk Fitri. Bahtera Cinta Kang Mas. Bahtera Cinta. Ayo. Iki panyuwunane Mbak Manten mau nggih? Oh nggih Mbak Nggih Manten. Bahtera Cinta. Iki ana mau panyuwunan apa kuwi tajamnya karang saking Pak Edi. Gala-gala uga mengko diaturi. Ini nyanyi sama siapa? Bojo loro. Ayo arene Mas nyanyi karo aku. Iki duetan lho, duet lho iki lho. Lagu duet ayo. Lagu duet. Saking dari manten apa ada yang mewakili monggo. Nggih monggo, mosok aku nyanyi dhewe iki lagu duet lho Mas. Pripun? Mas Kasim. Mas Yasir, ayo munggah Mas Yasir. Nggih, monggo. Niki ayo. duet. Nek ora ndang ana sing munggah ya ora ndang dicakno iki. Ayo Mas Yasir. Wah, iko wis munggah Mas Yasir munggah. Nggih, monggo. Juragan kopi padha wae iki. Iki. Kandhane alah, tukang nggih, seleb juragan. kopi. Heeh. Tajamnya karang. Nggih, mangke diaturi. Heeh. Monggo mriki Mas. Pripun? Mikir ono. Ning dhuwur. Rene lho, sampean ki sing rene. Ben kesoting. Ndi. Oh iki ya. Engko Ayo, Mas. sampean nek nembang ning ngisor engko ilang Nah. barekmu. Bahtera Cinta. Permintaan Mbak Manten tadi. Oh nggih. Cek lautis. Nah. Oh nggih. Ayo. Cek lautis. Cek cis. Iki son apik ngece iki rumangsane. JBL beda karo ning nggonku. Apa? Merek JBT. Apa iku? Ayo JBT. Nek iki JBL. Jebol. Ayo Mas, ayo selak dibutuhi nggih Mas. Sudah semangat. Atas selamat malam. Selamat bergoyang. Habiskan duitmu untuk malam ini. Spesial buat Mbak Manten ya. Nggih. Mbak Nanda. Yeah. Mas Ryan ning pojokan ayo joget Mas. Ayo siap. Pak Edi goyang Pak Edi. Pak Sambu. Beredar sanggup mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah ngawur dalam cinta. Mengarungi samudra. Mencapai tujuan dan di pantai harapan. Iya, yuk. Mbak Manten joget dong. Saya main senggol, Mas Basari, Mas Dodo dan teman-teman yang di atas selamat bergoyang. Mas Tuhan dalam Pak Wanto Sugeng. Sayangku hanyalah untukmu, cintaku hanyalah untukmu. Badai dan gelombang yang datang melintang takkan merubah haluan cinta kita. Sayangku hanyalah untukmu,
takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah dalam cinta. Bahtera mengarungi samudra, Mencapai tujuan dan di pantai harapan. Hey, joget mas, pasti. yang di atas angkat tangannya, habiskan duitnya. Ayo mas yo. Wes lali anake. Barami bangun ngantuk ya, Bang. Bagai dan gelombang yang datang merintah, takkan merubah haluan cinta kita. Cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan dan di pantai harapan. Bahtera cinta sudah dikasih. Nggih. Tresno Waranggono. Tresno Waranggono nggih tambah 1. Tajamnya karang nggih, sabar. Iki sing ndi dhisik tajamnya karang apa sing ndi? Sing ndi Mas? Terus iki Tresno Waranggono sik, Tresno. Nggih, Tresno Waranggono riyen nggih. Bar Mas. iki tajamnya karang. Oh. Bar iki tajamnya karang ya. Heeh. Wes pokoke siji, sing penting aja kesuwen. Ayo Mas Tor. Tor. Ayo. Proses. Kandhane mumet ora. Ayo. Rasa di loading tur langsung aja kesuwen. Lah iya. Iya. Tresno Waranggono spesial kagum para rawuh kagum Semono Putri. Ya. Kandhane nih Mas. Sing ketok Mas. Ya di atas sabar ya Mas ya, sabar ya. Oke. Longso rasane nangis jroning atiku yen kelingan esuk gemuyumu laras swara gendeng tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku sliramu.
tajamnya Gak ketok karang. Mas mripatku. Tajamnya karang ki Tajamnya- panyuwunan saka Pak Edi. Tajamnya karang. Heeh. Ah? Bojo loro. Iki sing ndi sik? Heeh. Iya, iya wis karepmu Mas, karepmu nek ngono Mas. Iya Wah, iya. dikon sak karepe kok. Ayo tajamnya karang panyuwunan saka Pak Edi ya. Tor. Iya. Iya. Oke, siap. Siap, siap. Oke, istri Mikir setia. iki, mikir Oke, iki. mangke diatur. Lanjut bos pokoknya. Yang penting dandut aja. Wah, iya. Ora apa-apa, susuk rokok oke. Ayo. Ya! Bojo loro sing duwe nama ayo. Haya, haya, haya. Joget kudune. Yo!
sewengi abang biru lampune Birko. Kusuma Wijaya ya. Ah. Kusuma Wijaya sik ayo. Oh nggih. Kusuma Wijaya Mas. Dawe asmara nggih diaturi wis. Dawe asmara. Yang penting semangat pokoknya. Piye Tur? Loh, penting ora masalah, sing penting aja kesuwen. Pokoke ngono. Aja. Iki muntel ngene gak apa-apa Mas. Kontap kowe. Gak apa-apa ngene iki gak apa-apa. Kontap ya, kok kowe aku kontap kok. Ayo to Mas. Aja kesuwen. Aja kesuwen. Aja. Iki lho, mumet aku.
Kita damai ya, kita cinta damai. Anu Nduk Fit. Nggih. Iki ana anu BA mlebu. Nggih, Tak napa? pocone dulu. Nggih. Dari tuan rumah tayub 2 wae akeh dangdute. Nggih. Tambah 1 teman sing lagu teman sing nyanyi Mas Gindek. Iya. Apa, Mas? Sing nyanyi Mas Gindek lagune teman. Terus minta lagu 1 Selendang Biru, 2 Kalah Weton, ping 3 Rindu dari tuan rumah. Oke. Saking tuan rumah. Iki juga ada permintaan. Heeh. Mas Sultanku, Mas apa Mas temenan? Ora ngerti. Nyalak sambal kemangi ya. Oh, siku. sambal kemangi. Iya, wis tak Ayo. omongno pokoke. Heeh, ya. Wis leren sik tur. Iki apa dhisik? Sambal kemangi jare. Sambal kemangi dhisik. Apa, Pak? Oh, tayub sik. Heeh. Hah? Ya Allah, Pak, iki aku sing ngendi? Iki ngakon sambal kemangi sik mengko lagi tayub. Aku bingung. Ayo. Ayo. Oh. Tayube kari-kari nggih. Tayube Iki sambal kari-kari. kemangi riyen. Positif sambal kemangi dhisik. Iya, positif. Linggah meneh kowe linggah ta ora? Ya, wis, pokoke sing penting aja kesuwen. Sambal kemangi dhisik lho. Oke. Ya Allah. Apa nyeblok aku? Ya. Sik. Sambal kemangine. Kita damai ya cinta. Kita damai ya cinta. Weh, cintaku bari-bari onde. Sapa lho aja ya? Heeh. Nggih, niki diatur. Udel ya Allah, kowe iki sisan lho ngapa kok ngantuk? Penyanyiku penceblok. Iya, sambal kemangine. Nggih, ayo tambah ganti tutuk, Ya, Mas. tak tunggang. Lah ayo.